Dadi nek khalifah iki menungso, berarti menungso dikai potensi dan otoritas untuk juga mengatur alam, betul kan? Nah, wong Jawa pinter tenan kuwi, udane ming ngene iki terus bergeser. Cawe doa doa piro ning ngene iki terus nyet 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 ngono kae. Biasa kae sing do asu-asu kae. Ngono kae ya toh. Ana wong Jawa pinter tenan kuwi. Bahkan sampai saya cerita asal usulnya santet itu. Iki kowe percaya ya monggo, ora percaya ya sak karepmu, monggo ya rasa bukti gue bener apa ora. Asal usulnya santet kuwi mergo Gajah Mada, Mahapatih Gajah Mada yang adalah sesungguhnya bapaknya Hayam Wuruk. Nah, iki lagi tak buka bengi iki ya. Iki tonggoku gitu ya. Kenapa dia tidak mau jadi raja, cukup jadi Mahapatih? Karena yang dia lakukan itu nyengkuyung putrane dhewe. Sebelum kita masuk ke Rasulullah, ini kan Allah itu kan ini hasbunallah, ini cukuplah Allah bagi kita. Tapi bukan hanya soal cukup, bukan hanya cukup konteksnya, tapi bahkan kita mendapat kenikmatan. Jadi kene iki wis gawe sego arep didol ning payu ra payu ki nikmal wakil. Jadi itu terserah keterwakilan kita oleh Allah. Saya kene apik nang Gusti Allah, saya gampang segone dituku wong. Jadi ni'mal maula wa ni'man nasir. Jadi ini soal njaluk dicukupi Gusti Allah ning langsung ono kenikmatane. Nah, saya kira peradaban kita sekarang ini kan dirusak oleh manusia yang sudah tidak mengerti di mana letaknya nikmat hidup. Jadi rumangsane nikmat ki nek wis duit-duit semene, nek wis dadi iki dadi kae. Nikmat iki ternyata ora ming ning kono ya nikmat ya, ning ora ming ning kono. Ternyata kenikmatan gone oke banget tur oke sing gratis gitu ya. Ini nggak akan saya perpanjang, tapi maknanya kira-kira seperti itu. Termasuk gini, kalau tawakal itu kan artinya nek kene wis gawe, wis nandur, tekan panen ki ya wis tawakal, wis kene gari iso njabuti rumpute mbanyone sing bener ngono tok. Ning cukul ora cukul, ana homo apa ora ana homo ki kan wis ora iso awake dhewe. Disitulah wilayah tawakal. Ngarsa dalem kaping 9 wis kurang piye le nyengkuyung Indonesia ya. Jogja ini sudah meminjami bahkan secara materi begitu banyak sekali kepada Indonesia. Terus iki engko arep dipikul dhuwur, dipendem jero karo Republik Indonesia apa ora iso, apa ora iki kan urusane 10% dengan keraton dan DIY, 90% dengan Allah. Lah ngoten. Dadi nek kowe nganti piye-piye nang keistimewaan iki, nomor siji urusane ora ning kene lho, ning urusane karo Gusti Allah lho. Sebab Gusti Allah lho niki sing gawe sembarang iki. Terus sing ngekeki hidayah ngarsa dalem songo nyengkuyung Indonesia iki Allah Subhanahu wa taala. Dadi hati-hati lho ya, iki engko ana rombongan awal Februari nang Jakarta, engko nek tekan Maret kowe isih atimu urung berubah, engko Maret iki ana apa-apa lho ya. Misalnya ana srengenge terbit, jero ana angin gebes misalnya ngono ya. Pokoknya ana apa-apa lho, mesti ana apa-apa toh, gitu ya. Jadi saya kira kita mempersatukan tidak hanya kiri kanan tapi juga atas bawah. Kan keraton niki ngadep ngalor kan ora mung mergo pengen ngadep ngalor nggih Gusti nggih. Ora mung mergo nek kowe lah saananane panggonan njur omahe ngadep nang ndi sak iso-isone, aku lah kere kuwi. Ning nek keraton iki biyen wis ngadep nang ndi ora mung ngadep ngalor, ora mung urusan lurus dengan Merapi. Ini simetris dengan struktur jagat. Jadi nek kok terus ke bangunan keraton iki munggah, struktur galaksi itu simetris sama struktur keraton. Karena ini Hamengku Buwono, ora Hamengku Merapi, ora Hamengku Ngayogyo, Hamengku Buwono itu apa? Al-Aras Al-Azim. Jadi bangunan nenek moyang kita itu pasti bangunan yang menyesuaikan diri dengan struktur sunnatullah, termasuk dengan struktur galaksi. Ora kaya omahku karo omahmu. Gelak saiso-isone le bangun aku genteng we utang arep dideg-degke nang ndi. Nek rada sugih sithik iso iki sumur jeding. Sumber air diluruske Ka'bah iso-iso, ning kowe piye arepan wong isone gawe sumur ning kene kuwi wis jejer WC kok. Kudune sapi tank 5 meter kuwi ora nggo sapi tank, si sapi tanknya bismillah. Ruwet wis ora apa-apa, ora mampu. Akhirnya meng disulap kaya ngono kuwi. Empet-empetan kaya ngono kok. Tujune ngarsa dalem ki ngelilake tanah semono ambane dienggo rakyat nggih, Gusti. Aku nek mbayar piro kowe? Dora matur nuwun. Gitu ya. Nah, jadi bismillah, sebelum kita ke Rasulullah, saya ingin mengingatkan, nanti saya mohon ditambahi wawasannya mengenai itu. Iki ngadep ngalor iki ana urusannya, sebab iki wis terlambat 25.000 tahun. Jadi perubahan magnet utara dan kutub utara dan kutub selatan itu setiap 80.000 tahun itu kualik, dan ketika dia bergeser terbalik, membalik, disitulah terjadi bencana-bencana besar di dalam sejarah. Nah, sekarang ini seharusnya sudah kutub selatan menjadi kutub utara, kutub utara menjadi kutub selatan, karena Prancis di situ dulu itu pernah menjadi kutub selatan. Jadi saiki ada pergeseran kaya ngono kuwi. Ning insya Allah kuat ndi, aku takon, dhuwur ndi derajate magnet, derajate dunya karo menungso? Dhuwur ndi derajate? Dhuwur ndi kuasane? Dhuwur ndi wibawane? Sing khalifah kutub selatan apa menungso? Sing khalifah ki? Sing khalifatullah ki angin puting beliung apa menungso? Jadi nek khalifah iki menungso, berarti menungso dikai potensi dan otoritas untuk juga mengatur alam, betul kan? Nah, wong Jawa pinter tenan kuwi, udane ming ngene iki terus bergeser. Cah wedok adoh pira ning ngene iki terus nyet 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 ngono kae. Biasa kae sido asu-asu kae. Ngono kae ya ta. Ana wong Jawa pinter tenan kuwi. Bahkan sampai saya cerita asal usulnya santet itu, iki kowe percaya ya monggo, ora percaya ya sak karepmu, monggo ya rasa buktek bener apa ora. Asal usulnya santet kuwi mergo Gajah Mada, Mahapati Gajah Mada yang adalah sesungguhnya bapaknya Hayam Wuruk. Nah, iki lagi tak buka bengi iki ya. Iki tonggoku gitu ya. Kenapa dia tidak mau jadi raja, cukup jadi Mahapatih? Karena yang dia lakukan itu nyengkuyung putrane dhewe. Iki ya angel dibuktekke. Wis pokoke ngono kuwi lah wis. Mbangane ora tenang, percaya wae. Nah, kan harus ngirim tentara beribu-ribu sampai ke daerah Arya di Eropa, sampai ke daerah Namibia, sampai ke daerah-daerah Afrika, sampai ke Puerto Rico, Kolombia di Amerika Latin, sampai ke Asia Tengah. Itu pasukan Gajah Mada tersebar kemana-mana, padahal belum ada maintenance kuliner yang baik. Urung ono kompor gas, urung ono, pokoknya mangane piye kuwi tentara beratus-ratus ribu kuwi? Nah, ada dua cara. Yang pertama, ada teknologi pemadatan makanan, jadi digawe sak pil cilik-cilik ya, disangoni sak wis ming bondo pirang karung ngono wis tekan berbulan-bulan, wis ngombe siji wis langsung wareg sedino. Itu teknik pertama. Sing teknik kedua itu Gajah Mada ngelatih sekian ratus prajuritnya untuk matek aji ngirim panganan saka Mojopahit nang kapal-kapal. Jadi ngene tok set, panganane langsung mlebu wetenge wong. Nah, tenan kuwi langsung, "Lho, kok wareg aku tangi turu, lho kok wareg?" ngono kuwi. Nah, kuwi njur akhirnya di antara sekian ribu tentara yang dilatih Gajah Mada iki ana sing nakal, njur, "Waduh, nek ngono ora mengirim panganan lho, isone ngirim paku ya iso, ngirim pisau ya iso, ngirim santet ya iso iki." Akhirnya terjadilah santet. Neng ada eksploitasi jenis kedua, nek ngono iso ngirim anu ora ya? Nah, iki tentara iki berbulan-bulan kecut eh. Akhirnya SMS Gajah Mada, "Nyun sewu, Mahapatih, niki saged kirim anu mboten niki? Utawi nek mboten dikirim kapan nggih, sing saking griya pun kirimi anu, pengirim saking griya." Ati ora sida perang, mung delok ini kita ya. Ini ide Kiai Kanjeng yang terakhir ini. Ming wong kecut ya toh. Lunga terus ora tau ketemu bojone, terutama Bayu sing mburi kula niku. Dan tapi sudahlah, ini yang penting teknologi-teknologi mbah-mbah kita. Yang kita mulai remehkan di alam modern ini sekarang mulai dipelajari di Amerika dan di negara-negara lain. Di Amerika sudah ada fakultas metafisika, ajar tenung, ajar nyantet, ajar kebatinan. Kan gitu. Asuk-suk malah pawang-pawang udan oke sing profesional saka Amerika rene. Kan gitu. Nah, saya kira keraton memiliki semua khasanah mengenai itu dan nanti dibocorke sithik-sithik ben bocah-bocah iki iso duwe profesi sing macem-macem. Soalnya profesi sing resmi wis entek, arep dadi apa-apa ora iso, ya nek iso ngono-ngono kan lumayan. Dadi ning bahaya sing santet iku, bahaya engko Beringharjo entek panganane mergo disantet dikirimke nang omah-omahmu bendino gitu ya. Oke, bismillah. Itu kira-kira. Mari kita ingat, kita harus membuat negara ini lebih lanjut dengan belajar.